Batangis-tangis sing tias kanduang kingken ngong dene ilang memanise matananira layong kumeku cemranyong maratani Yayi garwanipun Kakang Bocah Ayu. Pripun Kang Mas? Wah enak kok wayang kemenyek kok iki wayang bojone Janaka kok pripun? Piye kan Sri Kandi ngono kuwi lho Mas, ya rada lanyak. Sri Kandi rada lanyak ya kowe Sembadra wae sing rada. Aku gak iso nek kon dadi alus-alus ngono kuwi Mas. Iya. Yayi. Dalem Kang Mas. Pun Kakang sedih yen nyawang sliramu Yayi. Terus pundi Kang Mas? Apa nih? Cangkemmu Yayi. Apa ya nek penyanyi dicangkem-cangkemke kan mau jenenge. Nang kono lah jan. Karepmu Mas. Ora sah milik sik. Barang. Sementara gelangnya kayak gini dulu nggak apa-apa. Ora sah milik ngene-ngene iki. Gak seneng aku nganggo ngono kuwi gak patut kok. Iki wis larang bayarane sing awake dhewe ngene iki tok wae mote. Kok mote to? Iki mutiara. Lah mutiara ra apa-apa. Mote. Padha lho putri kae ya ora nek apa-apane ora apa-apa malah ra dicopet kok. Malah aman ya Mas. Ngene iki delok as nek setuwek ya nglembrah iki. Tur ora sah milik. Mboten Mas. Ora urung mati ya ora digawa, nek dienggo duduk nguwong lho kok. Ya duduk salam. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu nggih Pak Bu. Wilujeng lelenggan kanthi sekeja sinambi midhangetaken kula sak rencang KMB. Pun Mas. Niki nyuwun gungan ingkang kala wau hamengkani Pambagioharja. Bapak Suwanda langkung rumiyin. Sinuwun kersa jengkar sangiling palenggan sinuwun berkah pangestun lumantar semanten paduka sinuwun berkahi putra temanten sinuwun monggo duduk nyat langening kalang yona klara pantan moncar Asuh. Pangabdi kula sinuwun. Kersa dana semanten sinuwun monggo. Piye Kang Mas? Sik apik to ya wis. Kok ngelap nganggo klambi kaya ngono? Jane kurmat kangge Bapak DPR ingkang tansih lenggah. Walaupun mereka juga hadir, beliau-beliau hadir, tapi kan yang Pambagioharja jenengan, berarti tadi pemimpinnya jenengan. Ya to, Dik. Alah. Bareng guyu untune kok trowelu to. Lah iya. Biaya kaya ngene. Kayak wortel. Biyen nyedam apa? Nyedam apa? Niki nyidam codot Pak niki. Oh, nggih. Kalih nyidam luwak. Pak. Dandang gula. Mas. Dandang gula. Bawa ya. Dintingamu Mas. Ngomong apa mau? Dandang gula Mas, walalah MC leh menyanyiakan penyanyi barang budak jebul. Wiwitane. Wah, malah modar panganku. Apik kono. Ya ora kono dalang.
Galangan pit, Pak. Anderek sang peken priya bagus kang olah budaya Elok tenan. sing ngajari sampeyan. Kula niku jane pengen gadah kumis kados jenengan niku. Aku neng Gladak Solo kan nek penumbuh rambut kula Sampean tumbas. tak tuku rega 15.000. Tak leletke kok kene iki malah tukule kon jero. Kaya ngemut tikus kae. Mas. Ki nyengkok ya ngene iki kudune. Golek duit kok, Pak. Sowan marang kutha gedhe. Rokok kula teng mriki mang udut to, Pak? Hah? Rokok kula teng mriki. Lah njaluk piye? Napa mang udut? Apa njaluk apa piye? Mboten kok. Oh, ngono. Neng ndi bocah? MC kurang mampu. Terus selendang kuning kang saking wukir swara tanpa permana ning seneng anggrung-rung marang bendara sang Dyah Ayu picerangin jengke alis terus tresna sesi deman monggo lengakke Ndak Pripun, Mas? tibake jumbuh bawane. Nggih. Sesi deman. Nggih katur, Mas. Itu banyak dilakukan orang-orang Sekalang. Kowe ya Mas. Sesi deman. Apa iya? Demenan. Ya. Kuwi apa? Eh? Ngono kuwi piye? Piye? Ngono kuwi kepiye? Ngene ora karo bojone. Lah kok didedes lah aku ngenahke ya piye kok. Luweh becik patenono dapat pisahan dening Dyah Selesya tak rewangi sampun dono marang kula warga garwa lan praputra liwat kincanging alismu kegegaandang rasane atiku senadyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni salahmu bocah gunung senadyan bocah gunung aduh nglimpun jiwa
Iki gandeng di live Live streaming. karo dulur-dulur HPS iki Nggih. wis mulai masuk Wah, saka Taiwan. dari D Alip Angkatan Udara. Wah, ning Ini iki ning tiket pesawat, Mas. lihat streaming, nonton streaming dulur lanang, oke sukses. Amin. Ki enek neh, nderek absen Pak Bos. Andri kali kelolem lagu Gelok Gedruk. Oke. Nggih. Tolong untuk rekan-rekan yang ada di live streaming HBS, nomor Mas? saya kan tertera di situ, nanti ditransfer pulsa nggih. Ya, Kok sampean pamrih to, Mas? Nyong jenis butuh kok ya. Oh iya iya ya. Mita dari Taiwan juga absen ya. Oke. Mas Kojak Komang Ijo hadir. Nah, oke. Mas tolong setoran motor. Aja banter-banter ngono. Malah lesing iki. Wis gek linggo wae. Hajirat ane ya. Urip ana kutha gedhe kota tukoke omah sak isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kembatan. Oh, Juga spesial buat Mas Ardianto PSG Palangkaraya Ya. Kalimantan, sukses. pon dikirimi? Udah enak. Tidak ada. Rong enek notifikasi Mas Wi. Oh ya wis. Sabar ya Mas kalau 10 menit gas. Pulung kere ya. Cek Persaka juga 19 Surabaya. Lah, nek guyu ya Pak Lurah. Kayak rek. Reki kelinci rek. Yo. Luwih becik patenana timbang perpisahan menentiaka selestia tak rek wae samudono marang kula warga garwalan Praputra liwat kincanging alismu kaduga awandang rasane atiku senadyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni salahku mongko kowe bocah guna senadyan bocah guna aku kok nrimpo jiwa ragaku tak harap kehormatan mamprong rupa sarwa pinjo. Ah, tenan gandeng HBS ki shooting ya hebat. Apik, bening ora Mas? Sinyalnya bagus, KNBD ini juga banyak penggemar. Ini sudah masuk Pirang hampir ewu Mas? 100. 100. Kuwi apa lagune wi? Mas Alip AU ya, Angkatan Udara. Lah sing WA ya gur kuwi. Monitor Mas Kojak Lupuh Cakung Jakarta nderek monitor.
Nggih. Baleni Mas saka Ngijo, Komang Ngijo hadir ya. Ditelepon barang no Mas. Pulsane ndito cah. Nglaras Pak D nderek mirsani kula Mas Jujuk wonten kota Bulungan Kalimantan Utara ya tutuke. Dari Mas Tri PSG ketua PSG iki nyuwun renyuh Oke ya. Ini ki nyepuluh wis sugih udah. Sesuk nggo medok. Urip ana kutha gedhe kowe tak kukuke apa sak isine apa wae senadyan sesidemah mestika sembah Dek Tata. Halo Mas. Banyak sekali ucapan saya Ya, ucapan apa Mas? yang menyakiti Dek Tata maupun konco-konco yoga. Ya. Terima kasih. Gak apa-apa tak dongake kok Mas. Itu memang saya sengaja.